Lapo kok gak diteplok ae nek? Mbok niku takon nah. Makane aku takon. Tepake nyalirin nyalih. Lah boleh ono opo? Ngelu aku sedina gak rokokan. Tuku rokok nak warung kono. Peniku yo opo sih, Lik? Ngeliku domeni obat kok malah tuku rokok. Wis nang budal kono kok. Aja kakek ngomong kon niku. Nang tukokno aku. Ya wis ndi duweke, Lik. Gedhe musik ngono lho, Lik. Menit tak sauri wis. Aku gak ono duwe blas ya, Lik. Ya wis, utang nang warung kono ae, Lik. Waran Lik gondol sing utang. Moh, isin aku lek utang pengen wis akeh ngono dik warung. Wis ta lah, warane aku sing ngongkon. Ku nek gak gelem tak obongi warunge. Iya iya lek. Yo ono, budal ono. Waran ku nek gak oleh tak obongi. Yo. Aduh, ngelu wis nek digawe model kok ngene terus ngene iki wis. Kok taek. Kau lah aku sih geruneng lah ikat mau tak ngorong-ngorong kayak jeruk gerbeten aku sambaan. Ngelu aku. Waduh, bahaya kau nih ki. Pasti positif kau nih ki. Udah ngawur kau nak ngomong tak gasak gini kau ku positif positif no wong. Kene loroin dah ngelu kok. Diarani corona. Oh gasak gasak tak gasak dewe kau. Ranso apa sih ngomong kau kena corona iku. Kau ngomong positif emang. Apa gak ngarani aku kena corona? Lo, maksudku ndak semua ngeluh iku pasti kon positif. Positif gak ndek duwe, iya kan? Oh iya wis nek ngono. Kayake kon ngarani aku positif kena corona. Hehe. Weru ae kon iku nek gak ndek duwe. Utang aku. Oh, moh males aku. Gak ndek duwe aku. Karon sung mepe PKM aku. Dik kon, rezeki, rezeki seret terus aku. Aku gak terima seret macet grek iki lho wis utang akeh nak warung akeh nak kono akeh nak kidul akeh yuk pi akeh aduh utuk bener diri ya ya ngene iki lho aja bunuh diri ndul tak tekee ae lho wis ngene iki nyantai ae hadapi dengan senyuman kon enak arek nyocot tok kene iki sing gak duwe-duwe ngelu goblok lho koyo lagu iki lho ndul hati senang walaupun tak punya uang. Oh, alah, wak lagu itu gini ada hati senang walaupun tak punya uang itu ngenes yang iya bukan itu iwu kan danan itu iwu wes iwu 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 ini selang ada duit sih baru hatiku seneng hei, nyok tak kandang nih kon duit itu patokan, gawe hati seneng ngerti apa? Nak kene, lapor nak kono iku. Duit itu tetep patokan, gawe hati seneng pro aku. Nah terus sapa lo sing gawe hati seneng selain duit? Sing gawe hati seneng selain duit iku istri soleha. Kayak lagune Haji Roma Irama iku lo. Iya sih Yohan. Gawe apa duit-duit akeh tapi bojo penampilane galugalan. Lah mangkane iku. Tapi ngomong-ngomong jalur rokok ibu aku kecut cangkem jalur rokokan belas sedino rek lambu kecat kecut aku sedino dewe kini gak iso rokokan lo yo tuku aku no lundul wis ngongkon tangguh aku mang embu kan balik-balik keturun tayo aku hari ini ngomong jari ngomong gak ada duwe saya gitu tuku rokok tuku tangguh tak ngongkon budal utang nak warung kono kok. Oh ngono ta. Tapi suwe nih gak teko-teko. Emang kon kon utang rokok nang arek emang. Nek kono lho, nek gone tokone yuk ripi ku lho. Lah suwe ne lho, mungkin iku nek gak teko-teko iku lho. Lah iya, mbok gak ero aku yo wae. Kecut wisan. Lah poli. Lah ndi rokokku? Tak sido utang aku mau lek. Oh asem kon iku dikongkon tuku rokok ket mang tiba-tiba gak utang. Lah aku jeneni yuk ripelik, ngene nyeneni ne. Woi, cilik-cilik utang rokok. Kon mang gak ngomong nang tak kongkon. Ya wis Le, tapi wong gak percaya e. Ya wis, ngene Le. Budal lo gawon kacamataku. Utang rokok ambek kopi bubuk pisan. Hah? Kopi bubuk, bubuke mengkurep apa melu mali? Lu mah mengkurep ya apa sih Le kon iki? Iki tayo nyetir tok arek iki. Lah jarene mau kopi bubuk ele.
kopi bubuk yang diselep iku lho le. Kopi bubuk. Bubuk-bubuk turu ku dudu. Iki tak ngopel maneh. Diselep ambek opo le? Yo ambek selep sih le. Lah aku gak didepluk ae le. Hah? Kon iku takon ae. Makane aku takon. Kopi iki takon ae. Kowe muni opo kon? Yo wis lek ngono tak muleh aku le. Sun, infone ya.